Nalendra menika naring Ratu Haritino sajuguye sawiji. Lembak-lembak katuping samirana mono ebah kadya tirtaning Talagadi. Sinten to ingkang lumaksana wonten ing sangarsaning penganten putri kang tematus dening tata sakembaran putri Sademas Dalas Sebuah Manggolo. Niki sampun sumadyo adicara panggih pengantin badhe kelampan. Penyanipun Mas Ferry Mas Reja, monggo ngasta kembar mayang dipun asta. Pengantin kakung sampun sumadyo wonten ing sasana ngajeng nggih. Ya, monggo Mas bersamaan di sini jejer. Ayo Mas. Monggo langsung berjalan saking sasana ngajeng. Niki sampun sumadyo pengantin kakung kala pengantin putri badhe kapanggihaken. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Allah ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Asyraqal badru alaina, fahtafat minhul buduru, mithla husnik ma ra'ayna, qaddu ya wajah sururi. Allah ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Anta syamsun anta badrun, anta nurun fawqa nuri, anta iksiru wa ghani, anta misbahu suduri. Allah ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Ya Habibi ya Muhammad, ya arusal khafiqaini, auduka safil mubarrad, wirduna yauman nusyuri. Allah ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Ingkang cemondok wonten ing tlatah Sumber Asri, Sigro Romo Ibu Hangasto Singapan Slindur,
Singkep lindur menika mawi teges bilih Rama Ibu sampun sarujuk mangeri pangestu ngalenggahaken wonten ing sastra pinajang pinuka nalindra ari sajuga nggih. Sithik ingkang se angonipun angka 3. Rinepeh-repeh anyela maksana Rama Ibu ngagem singkep lindur bilih Rama Ibu menika sampun sarujuk mari pangestu bilih pengantin kekalih badhe lempet ing lelembaring beberan ingkang enggal mugi pikantuk rahayu-rahayu kang sarwi tinemu. Kayak gini Mas. Mana tadi ini mau mangke wis benar kono kene. Wis benar kene. Kono tinggal cak. Iya monggo. Bani cak cilik kene. Nggih, pengantinnya duduk di kanan kiri Bapak. Kados mekaten Rama ingkang hamangku putranipun wonten ing suku kiwa lan ing suku tengen mawi teges bila Rama Ibu menika boten beten-betenaken antawis putra piyambak kalian putra mantu sedaya dados putra pribadi. Nggih, sama cekap